Kali ini kita akan nyeternya mantan, guys. Ini Mas Nijam. Mau apa? Mantannya tatak. Nak sorting. Bar mayang lali kowe Bang. Eh, ono bar mayang. Bar mayang iki Rizki karo Agus. Iya lho, panas dikarepne disko. Yo yo. Bagus bae. Dhuwe karo kowe.
Ya Allah, boleh ono ono lo kah? Kalau ni jam mana?
kalian ada di Lombok, Tundur Biye. Oke, Allah suruh foto sesenangan teman-teman sama orang. Baik ya.